Apa ora kelingan wingi genggam tanganmu curhat tentang mantanmu ning saiki malah ninggal aku. Bantu mbak. Aku pamit sayangku semuanya. Tak culik genggamanmu matur suwun wis mayungi derese hutanku lan ngancani kesepianku ini terus ngopo aku ngancani selama iki yen akhire kowe milih bali ning saka mangan nganti nurut dawane dalan tak di berharap iso duweni wis tak korbanke isih wae kalah karo mantanmu usahamu nggo aku ra iso ganteni dekne ning ngapurane sayangku sing menang yen akhire wirang ben wirang pisan yen akhire lara ben lara tenan apa wong tulus wis kari sing ngene selalu ngancani lah ending tresno kaya pon sayang teng putri bosirami nolan wangi masih disawangi tapi dipaksa ora iso ngerti pirang yen akhire ben wirang pisan yen akhire lara ben apa wong tusis karising ini sawan ngilang ini
dipaksa rasa geni. Sekali lagi Mbak. Akhirnya apa Mas? Yen akhire wirang ben wirang pisah. Yen akhire loro ben loro tenan. Apa tulus wis karise kene selalu ngancani lah tresnamu kaya bonsai anteng putri. Kajel mbok sirami rina lan wengi. Asik. Terus piye? Enggak bisa wangi tapi dipaksa rasa geni. Dipaksa rasa gede.